Janjane ora tenan jebule rewe ati para tamu undangan ngersakaken lagu monggo kula aturi minggah wonten pagelaran. Monggo Mas. Ayo. Munggah. Los terus Pak Lurah. Ayo nyala. Monggo Mas. Malam Minggu Mas. Niki lagu anyar lagu lawas ready nggih Pak nggih. Ready. Ready. Monggo para tamu undangan. Ayo Adik. Delima. Niki wonten request saking Wiking Delima. Delima. Oh nggih, Lurah lho iso. Nggih. Pak Lurah iki Delima. 5. Jenengan Pak. Delima terus Delima rumah. Pak Lurah.
Delima sing niku napa Mas? Delima niku napa? Pripun? Ya, nggih. Gampang Mas. Ayo Pak Cis. Lagu Bagian. delima, deli aduh. Delima ngono ah. Delima kok gak enak men. Ayo, Cong. Delima Mas. Delima lagu dangdut. Tunggale kandas ngoten niku. Mas lintune delima niku wonten apa mboten? Ngomong kaya yo adek kaya Lagu iso. delima lah ya wis kuwat yo tak Piye? delima, oh delima, sungguh Dangdutan tak iki. punya. Kok cari Pak Lurah Lah. itu dangdutan. Lah dangdutan. Sing Loh, nggih. Mas ngapunten nggih niki delima digantos napa mboten Mas? Delima Mas. Oh, los lho, nggih. Los lagu dangdut iki nggih saged, campur sari nggih saged. Wah, iya. gawe kaula muda, Kaula muda, kaula tua, kaula tua. Alah ready melayani lagu segala hal, lagu campur sari, dangdut oke, viral TikTok oke, dan bagus pagol laras istimewa. Masuk lagu dangdut oke, delima kalah lah liyane lagu delima lho Mas. apa? Rojo. Oh tambah. Ayo iso. Oh tambah rojo. Rojo. Oh iya. Rojo. Ayo. Alhamdulillah. Ayo Rojo. Niki Pak Lurah. Pak, siap. Pak Lurah ngapunten nggih. Niki wonten delima Pak Lurah. Oh nggih ah, menghormati kagem dulur-dulur sedanten nggih ah. Oh nggih, dulur Pak Lurah. Yang penting alah opo niki gak kaya Pak Lurah. Piye? Ngono ae kok apa maneh lagu delima? Ketil lho nggih. Ketil liyane lagu delima Mas. Ojo. Ngobong-ngobong ngidok membakar. Kedengen liyane. Pak delimane gantos mawon. Pripun? Oh nggih, Gantos napa? Mas Bos, niki delima sajane. Dangdut napa ta? Oh tidak. Dangdutno. Oh nggih, dangdut sajane kula nggih saged. Note sing mboten eling. Oh bae kok. Ngomong tok. Kalau gantos sempurna mawon nggih. Lurah, Kanane gantos Indonesia. sempurna mawon. Oke. Sembarang. Oke, Sama monggo manutan sih. mau manut arek-arek ngene ya. Nggih umpama. Lah yo, penak manut sama tak kandhane. Penak manut ta. Wis to nek manut ku enak Tenang kawan. kandhane. Mau enak nek manut, Pak. Dobitno rono oke, dobitno kiri oke. Yang Wis to kene manut lho ku enak. Ah, monggo Mbak Menik. Ah. Oke, siap. Umpama Mas. Umpama Nggih, jadi aku nyanyi awang sliramu. Sika dan bagus Marco Laras campur sarinya Indonesia. Ojo jejer bergoyang. Kasih guru mati. Bersama dan bagus Margolana. Umpama untuk anda semua. Pak Lurah, terima kasih. Umpama
Rujuk. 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 Rujuk yuk. Nek rujuk ya duit to, Mas. Rujuk ayo, Bang Ajis. Rujuk ki ya duit. Oke. Oh, nggih. Monggo. Rujuk Monggo, niki. Mas. Rujuk. Nah, tenang mawon. Heeh. Matur nuwun kagem Bapak tim keamanan dari jajaran kepolisian dan juga Kopi. Yan badakmu kopi ini lho, tokno goblok. Hei Juteng, kopi ini di tokno goblok. tenang mawon yo tim. Pak Lurah, kula badhe nyuwun gending kacu kuning. Betul. Ya. Betul lah. Rujuk dihapus sama mboten? Lanjut. Lanjut. Oh, oke. Kacu kuning Sindra. Oke, langsung DP biar rujuk kacu kuning. Kacu kuning riyen matur niku rujuk bersama Pak Lurah Mojo Jajar, Pak Lurah istimewa, Pak Lurah metalnya Indonesia. Lah iya kok iso modun metal Indonesia lho. Ya ampun. Nah, kacu kuning riyen Mas Bos. Dan bagus Margolas istimewa. Ayo cok. Comel. Keringet teret. Sana bola ya.
Lurah niki napa niki? Oh, rujuk ta Pak Lurah? Oke. Nggih. Boten saged Pak Lurah kula. Oke, tenang mawon. Nggih. Siap. Sesarang lagu Agung Campur Sari. Den bagus. Rujuk ya. Niki jelas banget jelas iso rujuk. Oke, rujuk. Lho boten enak rujuk mawon. Perang makrakan nanti berkuso. Margolas. Bukan. Maksud hatiku datang kemari ingin mengajakmu rujuk kembali semua itu gelap berlalu. Ternyata tak kuasa ku berpisah darimu. Baru kini terasa aku membutuhkanmu. Maafkan saya kesalahanku yang dahulu telah menceraikanmu. Jenengan apa Pak Di? Lewung. Wedhuse ditaleni, kerduse diiseni. Lewung. Lewung. Lurah aja jajar lewung goblok goblok. Ya ampun Pak Lurah rek, ya ampun. Niki lah versi jaranan apa dangdut Pak? Jaranan apa dangdut lewung ini versi ini tabuhan ini. Dangdut. Oke, siap Pak Bos. Laksanakan. Bersama Lewung kali ini menghibur Anda semuanya. Mojo Jejer bergoyang. Mojo Jejer istimewa. Pak Lurah metalnya Indonesia. Mojo Jejer. Luar biasa. Bersama dengan Bagus Margolas. Dari Bagus Margolas.
Pripun Pak? Kuduse aja sampe ditaleni. Kuduse aja lali nang ditaleni bersama tambal ban. Alah tenang mawon Pak, tenang mawon. Tambal ban aja kok tambal ban, tambal trek lho saged. Nek dilayani kalih bersama Mbak Menik niki. Tambal ban Bos. Wedhuse Bos. Wedhuse ucul Bos. Sak Bos wedhuse. Nah, di Pak Lurah iki meneh. Gak tanggung jawab iki. Pak Lurah. Tenang mawon, Pak Lurah mangke mandi niki. Kopi nih dorong metu. Oh, durung metu. Durung umum, Pak. Berita panggilan kepada saudara kopi ditunggu rekannya di tempat. Lah iya. Dereng umum, Pak. Saudara mawon. segera datang kemari. Tambal ban, Bos. Soalnya mau nempel ban. Oke, soalnya ada tempel ban. Siap bersama campur sari dan bagus Margo Laras tambal ban. Lagu viralnya Indonesia. Neng Meni. Bersama dan bagus Margo Laras. Atsalalita. Channel Elon. Terima kasih tambal ban sampun napa malih? Napa Pak Lurah? Pripun Pak Lurah? Pripun? Sampeyan menapa pundutan? Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Kowe tak iku. Sampeyan napa monggo? Wis niki tinggal nyanyi pokoke, Mbah. Tinggal nyanyi tok. Beres kali Pak Lurah niki. Luar biasa Pak Lurah. Bagian nyawer. Sampun. Sampun. Pun tak pun kuwatir enten Pak Lurah. Pripun Pak De? Joko melarat. Joko melarat Pun kuwatir dilayani. enten Pak Lurah. Joko. Tenang ae. Kopios sing ngendang Pak De. Napa Pak? Joko melarat. Joko melarat Pak Lurah. Joko melarat Pak Lurah. Nopo Kan nopo? kanan. Wis barang kali nggih. Joko melarat dilayani. Mas Tomel bersama campur sari dan bagus Margo Laras. Bersama dan bagus Margo Laras. Istimewa Atsalalita. audio sound system. Hampir thank you. Asik kasih. Wiwit biyen kula aku lak wis
Napa? Puntelas. Puntelas. Malih. Papat tegas. Nggih. Tembange napa? Larang udan nggih. Nggih, nggih. Larang udan. Siap. Nggih, tembange napa? Lah, Mbak. nggih Pak Lurah. Niki mau jas. Joko melarat niki wau. Terus srengenge malih. Niki goblok srengenge. Ambune wangi. Nggih. Srengenge. Pak Lurah gak tahu turu bengi. Megane toblak. Larang udan. VR audio kendange Mas. Kendange sapa tunggakan. Larang udan. Oke. Kendange kira. Ayo Pak Lora. Nggih, matur bangun. Niki pripun? Gubuk asmara. Nggih. Gubuk samara. Nggih, asmara. Oke. Pak Lurah gubuk asmara. Monggo. Mboten becat ta gubuke. Becek dengan mancal opo. Nggih. Rokok ana sing ndras. Rupane Kopine wis teko, Bro. kopi. Sampun Pak Lurah, sampun. Ngono medhiti. Dek apa jajakne. Ngono medhiti. Gubuk asmara.
sampun. Bukas moro sampun. Napa malih Pak? Monggo. Ali-ali meripat biru. Kurang loro. Kamu aja nyawa sih kurang loro. Oke. Bolone dhewe. Pak D nggih. Ali-ali biasa. Ali-ali mripate biru. Nggih. Kantosin apa, Pak? Mripate biru copot, Pak. Mripate mboten enten mripat biru mriki. Lintune Mas. Lah nggih Pak D. Kirang kali. Nggih. PR audio profesional Monggo cetange iki Pak D. monggo akan kedhe. Duh. Pripun? Ben menawi jenengan napa? Oke, Napa gantosan rumiyin mboten napa-napa, mangke minggah malih. Nggih niki wonten niki wau saking Den Bagus napa Margolaras. Margolaras wonten atraksi tari barongan. Oh, atraksi tari barongan. Sakniki napa mangke barongane? Barongan. Barongan nggih para penonton niki barongane sakniki napa mangke? Sakniki nggih. Oke, ngapunten nggih Pak nggih. Oke, siapa? Sing penting menghibur Pak Lurah nggih. Heeh. Kicik Pak nggih, ngapunten. Mangke dilanjut malih. Nggih, sing penting rukun damai sejahtera, Pak. Masyarakat Gagung Campur Sari Den Bagus Margolaras. Ini sajian dari Campur Sari Den Bagus Margolaras. Tari barongan versi Den Bagus Margolaras. Semoga Panggilan kepada Mas Helo. Channel-e Mas. Channel-e Mas. Channel-e nggih. Barong Mas. Depan barong. Untuk yang di depan panggung, monggo dikasih tempat untuk tari barongan. Kula suwun radi mundur kedik nggih. Wonten tari. Tenang mawon pokoke, ana peno jelas. Oke lah. Ya. Den Bagus Margolaras. Atraksi tari Singo Baro FR Audio Production Gelarnya Indonesia matur suwun. Tari keleng sarenggi kelenge wis mudhun teko Kalangaco kelenge so yo iki kelenge Den Bagus Margolaras. Campur sarinya Indonesia Den Bagus Margolaras Singo Borone Moncoso tepuk tangan Singo Baronco, tepuk tangan meriah Singo Baronco. Baik Singo Baronco. Singo Baronco as bulan
Campur sarinya Indonesia dan bagus Margo laras SNI asli Indonesia Sukoharjo campur sarinya Sukoharjo Panggaron Coba punya